Lah, oke lur, iki cek sound karo resik-resik. Karo resik-resik. Suwir anggo tanggapan pangan rayap lur, boke. Jamuri pangan rayap koyo ngene iki lho. Jatuh lebat, ini. Iya, pangan rayap tenan ini lo. Ini gara-gara mat order lor. Asli pangan rayap lo. Ini tilas rayap ini. Tilas rayap. Berarti resi dibongkar. Kita iki mang apa sing barayap. Tukang son iki lockdown sik lur. Jobe kosong. Kabeh mangkrap. Mangkrap kabeh. Iki planar semua subwoofernya. 5 masa buffer tambah siji 6 biji. Indone Pak Hananta iki sing mau dijual iki ora kanggo iki. Kanggo tanggapan iki triplek calon box set fill. Saya kasih gerak ngono dhuwur. Nglinting, Mas. Sinte. Pakai sinte, Mas. Iki apa langsung nyai equalizer to? DJ Anoman Obong, moga-moga aman dari CR ya, aman dari CR lor ya. Hei Yole, aku aja kayak nih wetang keren nih lor, yo, lor. Iki ngendi Pak lamun tuku montongan apa? Piro ngene iki? Thank you.
harapane kabe mangkrak kabe diresiki diresiki kabe sing midelan 12 in sama lo 15 in ini sudah sold out, tinggal nunggu yang ngambil, tinggal nunggu yang ngambil iki lur. Ki ACR di sini dur CR ya podo ACR. Lanjutkan di part yang kedua.